Salam pamuji rahayu. Sabtu winedar dinten menika Sabtu tanggal 17 Desember 2020 kapendhet saking setunggal Yohanan bab gangsal ayat 12 kanthi jejer asuransi kaserat dening Pendeta Yusuf Sugiono. Setunggal Yohanan bab gangsal ayat 12 ingkang mekaten. Sapa kang duweni Sang Putra iku duweni urip. Sapa kang ora duweni Putraning Allah iku ora duweni urip. Para kadang, samangke regi tiket kangge mlebet ing papan pariwisata salangkung awis. Perkawis menika kalampahan awit ragat kangge ngrimati lan njagi supados panggenanipun tetep ketingal resik lan endah ugi awis. Sanesipun menika regi tiket ingkang kita bayar sampun kalebet asuransi. Ingkang paring santunan mbok bilih wonten wisatawan ingkang nemahi cilaka utawi ketadosan ingkang boten dipun kajengaken tilar donya wonten ing papan punika. Waosan kita wekdal menika nyarisaken babagan jaminan tumraping sedaya manungsa ingkang pitados dhateng Sang Putra. Inggih menika Gusti Yesus Kristus ingkang sampun manjalma dados manungsa rawuh ing jagat menika kangge nindakaken pakaryaning kawilujengan badhe pikantuk gesang langgeng. Dados anggenipun mangsa menika kawilujengaken boten awit saking amal saenipun manungsa ananging awit katresnanipun Gusti Allah. Kosok wangsulipun tumraping manungsa boten pitados dhateng Gusti Yesus Kristus minangka Kang Putra inggih boten badhe pikantuk gesang langgeng. Ing jaman sakmenika kathah piantun ingkang namung mburu babagan kadonyan kadosta bondo, kalenggahan lan nguja karemenaning daging. Kamangka samu kawis ing donya menika boten langgeng badhe sirna. Ingkang langgeng menika namung sihipun Allah. Kanthi menika bejo sanget menawi kita sedaya sami migatosaken gesang ing tembe wingking. Inggih gesang sesarengan kalian Gusti Allah ing kamulyanipun. Awit saking menika sumangga kita jagi kapitadosan kita dumateng Sang Kristus juru wilujeng ingkang sejatos pinangka jaminan tumraping kawilujengan kita. Sumangga gesang saos syukur awit jaminan kawilujengan langgeng sampun cumawis. Amin.